Bismillahirrahmanirrahim. Khairul maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari anna rajulan min bani Israil kana yufnitun nasa wa yushaddidu 'alaihim. Qala fayaqulu wa ta'ala yaumal qiyamah. Niku sing tulisan pulpen nggih kula kok. Mriki niku kacak sak halaman terus. Wa fil khabari lan ing dalam khabar anna rajulan ing dalam siji riwayat anna rajulan sak temne wong lanang min bani Israil saking bani Israil. Kana ana sapa rajul yufnitun nas iku gawe putus asa sapa rajul anasa ing manusa. Yufnitun nas ta yukon nitun nas amin fa'ala utawi fi'lu. Wa yushaddidu lan memperberat hukum sapa rajul alaihi mengatasi bani Israil. Qol dawa sapa rawi fayaqulu lahu. Ana wong zaman ning donya ana kiai wong repotno tok. Sawangane wong ora bakal mlebu swarga. Kliru terus. Wong-wong sampean sing nasdid terlalu memperberat hukum. Sawangane wong ora ana sing bener. Fayaqulu lahu wa ta'ala yaumal qiyamah. Ing dalam dina kiamat Allah dawuh al yauma uayyisuka min rahmati kama kunta tuqnitu ibadi minha. Al yauma ing dalam iki dina uayyisuka gawe putus asa ingsun ka ing sira. Iki dawuh Allah min rahmati sing rahmat ingsun. Kowe zaman ning donya bikin manusa putus asa sangka rahmatku. Saiki kowe tak putus asakno sangka rahmatku kama kunta. Kaya oleh ana sira itu kon nitu totuk nitu sami. I gawe putus asa sira ibadi ing boro-boro kawula ingsun minha sang rahmati. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna rajulan sak temene lanang yadkhulu mancing sapa rajul annara ing neraka. Fayam butuh mongko menang sapa rajul fiya ing dalam nar alfasanatin ing 1000 taun. Yunati udang-udang sapa rajul ya Hannan ya Mannan. Ya Hannan dat sing akeh welase. Sing kata Hannah, Hannah iku maknane akeh welase, akeh ibane, akeh harune. Jadi orang yang gampang tersentuh hati ini bahasa Arabnya apa? Hanan atau Hannah. Kados niku tengene Quran wa hananam min ladunna apa? Wajaka hananan maknane apa? Mudah tersentuh, mudah haru. Ya Hanan zat sing akeh sayangi, akeh harune, akeh peduline. Ya Mannanu zat sing akeh paringe. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala li Jibril maring Jibril izhab budala sira. Fati ini mongko nggawa sira ning ingsun diabdi kelan kawula ingsun. Iki sing sering kula terangno pas ngaji mriki. Kawulaku sing wiridan neraka ya Hanan Yamanan ku ndang kon rene. Qol fajiu. Mongko nek ana sapa Jibril bi iklan rajul fayuqifu. Mongko ngadhepno sapa Allah utawa sapa Jibril ing rajul ala rabbi ing atase ngarepe pangerane rajul. Abe Jibril didatangkan terus dihadapno ning Allah fayaqul wa ta'ala lagu kaifa wajadta makana. Kaifa hale kaya apa wajadta metu isira makana ka ing panggonan sira. Piye kabare ning neraka piye? Fayaqulu syarru makanin. Wah boten enak. Nggone boten enak. Qal fayaqulu rudduhu ila makani. Dawe Allah rudduhu balekno sira ing rajul ila makani maring panggonane rajul. Tekon balen. Qal fayamsi. Dawe rawi kala dawu sapa rawi fayamsi mongko mlaku sapa rajul wail tafitu lan perengan sapa rajul ila waraihi. Maring gurine rajul. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah azza wa jalla ila ayyi'in taltafitu. Ila ayyi'in maring dine perkara taltafitu melengak sira. Fayaqulu mongko dawuh sapa rajul lakot rajautu teman-teman arep-arep sapa ingsun. Allah tu'idani ing yen to ora balekno si jenengan ning ingsun ilaha maring neraka utawa nar ba'da it akhrajani ba'da it akhrajtani. Sause yen to ngetokno panjenengan ingsun minha sanging lan. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala izhabu budalana sira bihi lan rasulil jannati maring swarga. Fadalla mongko nunjukna apa hadza ikilah hadis ala ana rajul. Sak temene arep-arepe wong, sak temene arep-arepane wong iku kana ana apa raja. Kana iku ana apa raja iku sabab najatihi iku dadi sebab selamat wong. Iku sabab najatihi iku dadi sebab selamat wong. Nasalun kita Allah yang Allah husna taufik, yang api taufik, bilutfihi lan anugerah Allah atau lan sifat latifi Allah, wa karomihi lan sifat lomane Allah. Terus niki sing kula waca Ihya juz sekawan terus ingkang di bawah garis niku sarahipun kitab Ithaf. Ithaf Sadat al-Muttaqin. Terus
tiang-tiang sing cara dakwah nggih niku ngancam-ngancam ngamal ra ditampa, wis ngamal ra mesti ikhlas. Wis ngamal ra mesti bener wae, pokoke tambah repot. Tambah ngamal tambah repot. Wis ngaji ra mesti napa? Ikhlas. Wis pokoke repot. Jadi itu sebenarnya nak tenggene akhirat hidupno pengiran terus. Wis kaya saiki tak putus asakno saka rahmatku koyo kowe zaman ning dunya tukang ngancam kawula. Ane sing bejo nggih kula mboten nate ngancam jenengan aman. Aman. Aman kula. Skriting lah itu swarga pokoke. Terus niki penting peringatan ke kula jenengan terus. Nah, kelemahan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhrij. Iku riyen Zainuddin Al-Iraqi niku 200 tahun setelah Ihya. Tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim alama al-muhaddits al-kabir namanya Said Az-Zabidi. Said Az-Zabidi itu orang pertama yang ishaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turukin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, nganggur dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Repot. Maca kitab ora iso kok takok. Ana hadise. Padahal nak ditakoki ya ora siap. Lho kowe cukup dhewe ning ATM ana hadise ta ora. Lah nak pacaran ana hadise ta ora. Diskusi sing mewawancarai lanang wedok kumpul ana hadise ta. Jadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadis. Tapi nak lanang wedok kumpul gak usah hadis kan. Bener napa? Supaya. Terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon. Mesti boten kula fotokopi. Nggih sing ana kula cerita. Dan saya tidak main-main, artinya kula suwun wiridan iki dados solusi kita. Paling tidak tahu lah. Tahu pernah dilihat Allah kita ngiyakini ya Hanan ya Manan. Kula waca kula ngomong gitu. Niki sing juz sedasa halamanipun 659 niki Mausulai Ithaf. Pun ana mawon iki mboten enten fotokopi. Qala Ibnu Adi Warwal Hakim fi Nawatir min hadis Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril, suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, "Ya Muhammad, inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah, fa yaqulu ya Jibril, mali ara fulanan fi sufufi ahli nar." Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye, salusule piye? Fa aqulu, monggo dawuh sapa ingsun. Ini kata Jibril. Ya Rabbi, inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saya teliti dia ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Pokoknya orang apa iblis. Makanya saya ada alasan untuk masukkan dia ke surga, kata Jibril. Fayaqulu wa ta'ala inni asma'uhu fi dari dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hannan ya Mannan fa'tihi fas'alhu. Ora aku tahu krungu dekne tahu wiridan ya Hannan ya Mannan. Saya takokno kenapa dekne wiridan iki. Fayaqulu mongko jawab sapa rajul wahal min Hannanin Mannanin ghairuwah. Ketika ditanya Jibril, kowe kok tahu wiridan ya Hannan ya Mannan? Ya pancen sing Hannan namung Allah, sing Mannan namung Allah. Fa aku mongko nyekel ingsun biasa ing tangane wong min sufufi ahli nar, fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Jadi walhasil Jibril, jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali. Kalau orang yang pernah wiridan ya Hannan ya Mannan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Dari Jibril, mboten enten api iblis iki. Ora aku tau krungu wiridan ya Hannan ya Mannan. Saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hannanin Mannanin ghairuwah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ora roh Jibril berembong apa ikhlas ora roh. Pokoke malah hasil dekne kena instruksi kudu mlebokno ning apa? Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik sing terlalu siddah. Iku kabeh iku sing dieling-eling alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak, jagungan yang ngrasani neraka. Salat yo riya neraka. Bangun masjid kok subhat neraka. Neraka. Maca Quran ra ikhlas neraka.
Wis maca ora iso ora bener makrote. Bener makrote ora ora maknane neraka. Lara. Oh, wong cek seneng. Manitiane napa? Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tanglet. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang saya. Senengane ngancam neraka berarti roe jalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ihya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujjatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan, kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Ana sing ngaji teng mriki pengancam-pengancam amatir ya, itu harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Lah alasan mlebu neraka itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu swarga iki kata. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu terbantah. Tapi kula jenengan ayo ora mesti lho Gus mlebu swarga. Ya jaman kula tapi ora mesti mlebu neraka, Mbah. Padha wae. Wong padha ora mesti ne kok. Padha napa? Lah kalau sama-sama ndak mesti, itu ada riwayat orang tadi ketika kon mlebu neraka dekne melengak. Ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sakwise keluar kon neraka kan balik malih. Sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, dadekno napa selamat. Mengenai ketika Imam Ghazali, rojaknya dia menjadikan dia selamat, menjadi ahli napa? Terus mengenai lewat ngaji niki saya pastikan, saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didhawuhi Bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarannya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus ini, Mas. Sampeyan oleh gak cocok, nak ra cocok ditandingi. Pokoke wong alim kudu ngomong terus. Jadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben nandut. Pokoke kemungkinane loro. Jadi mesti bener ya omong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, gak apa-apa. Hasud aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alime saingi se, ora usah nasabe. Nak nasabe kadung kliru kan angel dadanane. Mesti kadung. Dene bak. Dengan wonten to orang kiai ra anak kiai. Aku ngalem wae ora anak kiai ora bakal dadi kiai. Kan nasabe ra kena ditoto kadung kliru kan. Cuma iso didongkrak lewat gak hasud sakjane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah 2 kesalahan kan, tambah 2 napa? Ya ada juga kiai yang enggak punya nasab, sowan saya saiki dadi kiai ape, karena suamen gremeng. Kula ngalem lah Gus murah anak kiai ra dadi kiai. Suwe-suwe tambah ajir tambah suwan kula. Ben dadi kiai. Nggih. Hasud temir. Ilangi kok terus dadi kiai. Lah nasab kula, lah iya kliru nasab kok ditopang atimu apik. Lah kenane kan ati bosok plus nasab elek. Dadi malah dobel, malah napa? Dobel. Salah kok dobel. Salah sitok-sitok ae ora usah napa. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Karena mobil elek supire kudu iso bengkel. Jadi ora usah sithik. Jadi ini penting kula aturaken nggih. Terus wong ora oleh ngoten niku, misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok dhuwit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cah cilik guyon nek ana khotbah ngomong. Wes, lho wis sering ra kiai ngoten. Cah cilik ngamuk nang masjid guyon diuamuk. Terus nomor nek guyon aja nang masjid. Kulo sering diprotes iki. Gus jenengan ra tau nglori cah cilik guyon nang masjid. Yang pangeran ra ngloro yo aku ngloro ora melok dikawula. Cara hukume pangeran cah cilik ora kena hukum. Rufi al-qalamu an salasin. Sing kena hukum jenengan malah. Ben ora wis. Lha cah cilik kan boten kena hukum kan. Ya ora perlu diloro. Tapi nak ngrameni tiyang wiridan. Lah karo diri wiridan kok kumu ngrameni kuwi eling opo ae. Wong eling pangeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu. Asal kula ora wiridan. Aku ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane cah cilik rong duwe dosa pelajar yo pantes guyon. Ya pantes.
Iso guyon pelayon ya Allah cek rahmane pangeran. Cacili anak yang melarat, anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayon. Wis ngono ning preng omahe pangeran betu wae sak apik ngono ae. Agak carake apik terus ngono ae. Sing sitok elek terus. Wah, wis repot. Sing ngancam terus iku sok ben diancam pangeran. Kula mboten. Kula ora mlebu ancaman tadi. Aman kula aman. Jadi tiang peduli cacili ramene masjid diamuk ya oleh tapi aja berlebihan iki biasa. Iki biasa mawon. Artinya iki biasa mawon wis. Nah sing tuwek rame lha iku lagi loro. Wis tuwa kaya ora. Cacili rame ana normale to. Difaham ya terus. Mulane niki penting kula maknani ya. Jadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah yang dikenal. Niki rumono. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kula maknani iki. Jadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampeyan cara maknani welas ngene iku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kula baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nganti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat, ditagih utang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, ini bayang sampean dadi kaulan Allah sing tenan. Duwe ra duwe utang akeh, masalah wae. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di urip boros, gak tertib jika utang banyak. Kalau Anda sadar. Kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang takdir, yes biasa. Artinya biasa ya. Piro-piro aku tahu diutangi wong. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Gue bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang itu 10 menit digawe. Berarti ya aku ya tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda wong utang anti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Lho nggih to, nganti-nganti kasil utang enggak tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar wong elek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku uteke wis utek. Ana wong diusir mertuane sing anak 3, 4, ya kan diusir mertua misalnya. Mestine nek mikir, tapi sing dipasrahi ngentekno prawane ku aku. Saiki wis 3 tahun duwe anak, mertuaku lagi musir. Berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama masih 2 tahun lebih 359 hari. Sanggep ae ngono. Jadi ya Allah ternyata nek mate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas diusir ngomong ngene kan, ono beli iki Gusti diusir. Padahal perawane kula entekno, donya-donya ngempur kula napa? Entekno. Ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula duwe kesempatan nikmati 3 tahun kurang napa? Itu pikirane wali. Nek gak ngono gak wali. Nabi sinten sing gudikan sapa kan? Ayub sing gudikan. Nabi-nabi dolane roken Ayub. Repot. Ngidol ana nabi sinten? Ayub. Nabi Ayub gudikan. Jarene nganti dikukur mek nopo kreweng jare iki nak. Aku yo dhewe ora roh ana ning arep ana kreweng barang ya. Sing cerita ge Indonesia to dibayang dikukur mek nopo? Kreweng. Padahal marah ana kreweng ta ora ya jelas. Tapi sing ngomong kiai ben ngecek kreweng yo wis tahu unine ngono. Ojo bola secara sejarah, ini secara empirik tidak mungkin karena di Arab tidak ada nopo. Ya ora usah ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun. Dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab. Nanti diusir, saking braune diusir, nanti semacam-macam. Nanti ditakokni satu gubuk reyot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan itu kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoke ngeten. Wakam zaman usikha.
Aku sehat wis pirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Lami wonten 40 tahun. Mun iki lara ni nembe 8 tahun. Cek kurang akeh. Oh, sehatku bela aku cek suwe. Sehatku. Jadi dene donga berarti kurang tahun. Misale lara 48 tahun, sehate 40 berarti kurang 30 loro tahun. Ya cara berpikir Mas. Jadi cara berpikir wali di wong awam itu kan. Ya begitu, yang dikenang oleh Allah sifat rahmane, sifat asik ya. Misalnya orang pegatan kan ya, wong rapi 10 tahun pegatan, orang terus Fatimah, iso ngeloni 10 tahun gak bayar, wah itu luar biasa. Kone nak bojone ayu sing lanang kritik, wah berarti akeh. Lha iku mau bayar per pertemuan piro. Wis anggap ae ngono do ngeling-eling pegatane. Paham nggih? Lho boten tak wari pikirane wali kok kekurangan. Jadi wali ku roh iku kok sisi rahmate Allah. Lah kira wali, mulane ra ro cara berpikir wali karo. Lah iku resikone, kayak gak wali. Salam ra wali, muni dunya pisan yo gak wali, rugi. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Malah ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kula jak apal dongane Nabi. Bahkan saya tulis di figura. Dongane mengatakan, "Ya Allah, ya Rabbi, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali." Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ini saya alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau ilham yakun bika ghadabun alayya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah, Gusti. Jadi pikirannya Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya ngalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah, masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita jamu bojo nganti tok ndit tersinggung wong lanang jamu wong wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya ketika kita sabar, cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah, gak usah mulang, mau sabar tok diganya. Sanggup bae ono lapangan ganjaran tanpa modal. Terus sabar gak modal, pas ngamu tinggal ngopi atau TV bar. Damai. Kowe cara berpikir aja kok wong lanang do wong wedok, gengsi tersinggung, iku pikirane setan, ono tersinggung-singgungan bareng. Biasa ae. Lha betul-betul tak ana bojo kula sakniki kepengin kula wales nak ndek ngamuk. Kula nganti sakniki nggih dereng manut. Alasan kula gini. Aku wong tahu pas sadar kan. Mbok sekali-kali Gus nak jenengan tak amuk ku males. Iki kula jawab. Aku iku kiai melarat, Dik. Ora duwe ngamal sedekah akeh, ora duwe ngamal akeh. Tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telateni. Sesuai kamu kula niku isin. Nganti sakniki isin. Piye mung tak jawab terus. Jadi kalau nu, jalan kotes kulo ngiyai teng mriki sering kecewa berukan di Mustafa sering. Tapi cara berpikir kulo ngoten. Aku sedekah nirukan yo ora mesti iso. Ngangkat derajat nirukan ora mesti iso. Nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Lho kowe ora wali mulane ra ro carane berpikir wong bener gak ro. Anane tersinggung. Ngaji digal turu murid elek. Oh, murid elek. Lah jangan-jangan cara pangeran, oh kiai elek. Nerangnone gak menarik nganti muridé turu. Lho kan sama-sama mungkin kan? Lho sama-sama mungkin kan? Mungkin muridnya yang disalahkan, gak diagem regani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurune, oh materinya tidak menarik. Jika murid Anda hidup. Ayo repot. Lah daripada podo-podo mungkin disalahno, nganggo ilmune pangeran ae, sabar iku selesai kan? Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmune wali-wali, mah kula anut ilmune bodho-bodho. Lha kok ada ilmune bodho, ora pilihan, kok ada ilmune ngono bodho. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mulane kalau wasiate bapak tak eling-eling tunggal. Dari sekian wasiat sing kula eling-eling tunggal, wis gak ngalim dudu langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak. Jadi bapak ngantes sepuh biasa tidak antar dulu. Ya marung senengan. Bertakok iki yang piye teng pundi marung. Kok sering marung sih? Ngendak ada duit cilik. Seneng ada ngendak ada duit cilik. Akhir takok iki kok tadi ngendak ada duit cilik. Ya saya ketemu kiai sing sering takok. Iya duit cilik ora antenda. Ora antenda.
Iki senane guyon, ya alasane bapak ngoten. Ruwet. Wong awam nak mbok turuti ruwet. Kiai mergawe ra pantes, kiai marung ora pantes. Kiai ra salat qobliyah gak pantes. Mbok turuti ra ono bae. Lho ngene wis mbok turuti kabeh ya ora terus tazim ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel lagi. Biarno ora ngono. Biarno. Lo yang nanti di soal wong awam sholat teng masjid, Gus kalau buat nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kulo sing awam sholat qobliyah. Buang kuna yang ibadah seminggu besar qobliyah, ngliane gue dua gangan, ngurus sapi, ngurus kebun. Lah aku kiai, 24 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Gue kuat jadi kaya aku, bar subuh mulang, bar maghrib mulang, bar isya mulang. Aku yang keduanya seminggu bisa nang masjid buang kuna ora sholat apa qobliyah. Ini Gus. Ayo sholat arang-arang gak mlete. Sholat arang-arang gak mlete. Pada apa? Jumat. Iku wong nak kancane setan lho, ngamal arang-arang wis ngadili kiai. Oh wis direpel agar ketemu. Malah saiki wali anak kula sholat kok ampun nek ampun pesan. Ampun gajarane pek sejate. Kula nate pidato teng Sedan, wong sugih yo ana rakuse. Ini kalau ceritanya ini hadis sahih. Kalau niku saged guyon, padahal ini hadis sahih. Nabi ku yo, ya kadang piye, kena wong saleh malah kena dadi wong saleh ku aja terlalu optimal. Sak liyane. Kalau ceritanya ini hadis sahih tenan. Jadi ada orang marat-marat ini. Ya ben wong marat-marat suwat Kanjeng Nabi ya Rasulullah, zahaba al-dusur bil ujur. Wong sing sugih-sugih niku anane ku namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusolli wa yasumuna kama nasum. Nggih do poso, nggih do salat kados kita. Jere wong kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaqu nabi fuduli amwali. Mereka di kelebihan nak duwe sedekah kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan iki. Hati suka iki yo. Terus akhir kasih nabi ku dhek ape? Artine ape dijawab. Ngene lho sing yo. Ken tak warai, iki tak wani wiridan sing ora usah sedekah lah, ganjaran padha mek sing sedekah lah. Dadi nabi diwari wiridan. Walhasil disuge-suge akhirnya krungu. Ya akhirnya wiridan yang sama wiridan wong kere-kere. Ayo repot. Padahal kelebihane wong kere dhewe wiridan sing gak diwarah nang apa? Akhirnya nabi ki mboten saged jawab menawa ya zalika fadlu wa yu'tihi mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis sugih, patane bener, sedekahe bener. Lho tekan wiridane wong melarat. Mulane nek sing melarat-melarat ku ada dalan, aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku wong melarat, mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugih lah Jumatan. Sampai ana wong melarat usul. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok dhewe. Lah selama ini solusine wong melarat itu kan ra keluar Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara. Artinya wong melarat-melarat itu ra Jumatan lah ra apa-apa cukup salat Jumat, sholat Jumat waktu Jum. Tapi masalahnya sing sugih. Ya Jumat. Tapi kan enggak mungkin ana acara baiknya yang sugih ada Jumatan lah. Supaya itu bagian pokok. Lalu tanggal kayaknya yang sugih sing berlebihan banget. Repot, ngadepi kadung keliru repot. Lah ini agama. Tapi ono sing mesti wong sugih ra kuat iki rido takdir. Lah rido takdir padha melarat protes, rido dadi sugih ku gampang kok. Rido dadi melarat gampang. Repot meneh kan. Lah yo rido dadi Gus sugih alim gampang, rido melarat ino goblok. Angel. Ya angel meneh kok nilai ibadah sing piye gitu. Samlane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Dadi niki ngaji tenan gitu. Terus kula maknani cita-cita. Jadi Hanan itu sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu di keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah awal Hanan tenan. Lan kula suwun kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati takara billah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 00, sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenan. Mbok nang ngadul kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dewi Syabul Qadir Jilani, enggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahu. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrem.
Jadi misalnya ngeten. Kulo niku nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula yo jajan. Kok kowe tok suweneng tenan, niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati itu seneng tenang. Kita sering dilihat Allah hati gedung. Di bojo kurang ayu, kurang taat. Suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengin dik. Pisan sak detik lah tahu ditingali Allah. Atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esuk-esuk nak bar sarapan. Enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang ben tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone terdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasfir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wa samai. Terakhir wal yatub robban. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ku ngendikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane. Mana rata-rata wali ku happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Kulo sering ditakoki iki, Gus kulo nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jauh, kulo niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin ora kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaane Allah Subhanahu wa taala. Anak kejadiannya apa yang ngono, ben ngono, sekalian kulo minta Injil lah, kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu pun nak ngendikan wonten sing sering konsultasi. Dan ibu sing nuari dadan jinan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang wong guyon sopan. Bukan apa-apa. Jadi aja nih guyon tapi di ilmoni tenan. Supaya tahulah Allah roh hatimu tenan anteng ridho ke Allah. Paling enggak ridho ke keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Kalau kita kan gedumel terus, jadi wong soleh kurang alim, nek salim kurang populer, nek populer kurang untuk doa. Karena ono bae. Iku ning dunia kesalehan wae ono target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah ono sing terus. Kulo ya tahu ketemu kaji elek, bar kaji cek gremeng perkara. Masuk Gus, kulo nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Wis kaji cek jaring ngeluh perkara haji akbar. Akbar dia. Wong kok elek kanthi ngono. Sesuk wis jamaah ngeluh, ora ning sof awal. Bareng jumujite wakeh, wah sayange ra imame aku. Wae, blok goblok. Urip apa-apa. Angger salat jamaah ra wis, si Imam Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyok alimame makrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wak top-top sahabat. Nate makmum hajat tuh gendo-gendone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat yang populer gendo sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tapi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah. Hajat itu wani saking gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gowething wong kelakuan kaya napa? Hajat. Lha iku Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku nggih makmum. Kuwetenge Ibnu Umar hajat. Tapi awake salat di makmum. Sampai ya dia ra salat terusan salat makmum ae dhewe hajat apa no? La ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Itu kelompok mau makmum. Makrote keliru mau makmum. Kiai mutung ke masjid, mau tung ora salat nang masjid iku ganti masjid iya. Lah apa imame ra di masalah yang sama. Aku lho tak kecekel. Monggo nanti Jumatan kula dadi kuwi makmume mok selawe. Selawe imame maca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makrot gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya akeh kula mboten ada. Dan kula guru nih.
Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil, Gus obat ini ada kenal. Kak, sholat pisan semar, gelem sholat sampai di atas bareng. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedawung 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad Hanbal mau 6 ya cukup, mau 30 kakean namanya. Berarti jenenge intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Tak terangno. Aku naik ada itu berarti suudon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Aku mantep ditampa. Jadi akhirnya dia betul ya ada astagfirullah apa ya ada barang. Oh madumu kesel. Jadi saya tuh mau ya ada kuatir kula niku. Mosok. Lah coba sekarang tuh ada masalah gitu. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan lurus. Jadi pas di Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen. Ning dinggon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20. Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 belum Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri. Urip teng Kalimantan. Ya urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya illegal logging apa enggak ada izin. Tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, Gus, wong Islam bener jenengan sak fase-fase itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu ilegal lagi. Itu kalau Jumat tidak sholat zuhur ngomong tenang. Pak Yai putih tuh Jumat kok sholat zuhur. Jadi lucu wong awame itu protes wong Jumat kok sholat zuhur. Padahal wonge orang pulau itu putih Gus. Akhirnya, ya orang bener santrimu sing awam iku Jumat kok sholat apa. Akhirnya wong 20 ya Jumatan. Lalu lucunya mana ya orang mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak 40 ya. Tak omongin. Tak kenal-kenale wong mbek mazhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae. Gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal mas. Tak pamit no Imam Syafi'i kamu. Mantap. Iya. Karena tidak gampang. Tidak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu digarap di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Jika tidak apa-apa dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu mungkin kulon boten sombong, kulon nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu, saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang dan dalam kaidah Syafi'i ada kaidah ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yudraku. Jadi misalnya tiang temriki terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai ini namanya mirfakon, mirfak sikut. Kalau ini terputus, terus gue terus raiso ngilang. Lah mahalul fardhi gon fardune hilang, saya kira rasa basuh tangan. Wong tangan sing wajib hilang, berarti kewajiban basuh hilang. Ora ono ngono pakai ngono malah yusraku kullu, la yusraku kullu. Berarti ketika tangan ini hilang tak menten sing dibasuh mriki. Paham ya? Paham ya maksud? Padahal cara teori kan mahalul fardhi hilang kan kudune fardune hilang. Tapi tidak ada dalam teori pakai malah yusraku kullu, la yusraku kullu. Ana wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti mahalul fardhi ra ilang, wong mata kakine ilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mergo malah yusraku kullu, la yusraku kullu. Lah nek nulis taklim mutalim gen syaratnya murid kudu sopan, ana gurune ngadeg, macam-macam. Lah pe anane ruhin. La yusraku kullu, la yusraku kullu ya. Ya sak anane. Wah, akhirnya pakar-pakar pakai ngadep kula ten meriah. Waduh. Kula ra nyangka. Wono wong ngerti pakai nganti kok jenengan cangkem kok. Wong apa Jumatane kok kakean apa? Parah. Lha wong nang pedalaman kepengin Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Dhuwur. Ngono tok protese sederhana. Tapi dia nakalan, santri kula nakal, dibantah kiai-kiai pakai. Ngono iki modal Gus bae. Wah, mboten wonten kula ngene. Ya enak-enak wong alim terkenal ya lumayan gue weden-weden gitu.
Padahal kula ora fatwa yang ngawur tenan. Maksudnya ngawur tenan pokoke butuhku wong seneng pangeran